Maka Yulia dikirim satu tebang yuk untuk menghibur semuanya. Dari keluarga nanti boleh dicatat yang menyerahkan sama yang menerima untuk acara siang hari ini ya. Selamat bertindang bersama Gandes Ayu Music. Pancene aku kowe dapat pacoba arepku moko ngendi katresna iki yen to aku sliramu radia rabi sonombo bakal kacopo yen durung kapisa maring kang kuwasa kang mas kowe sing sayang dalilo aku kudu duh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lampu tresno datang gendat saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lampu tresno datang gendat saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci Gandes Ayu Show. Mas kowe sing sayang dalilo aku kudu kelangan
tresno iki abadi. Duh dewa-dewa neng asmara kuatno ati kawula. Angkon kula lampu tresno katan kendhat saking coba. Tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci. Kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji. Dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula. Angkon kula lampu tresno katan kendhat saking coba. Tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci. Kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji. Ayang-ayang sudah dihadirkan. dewa-dewa Gede dewa.